A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Riya gitu, Pak. Wahdhar min daqaiq riya khaufan min daya'il ujur wa dulmatil qalbi. Wahdhar lan rumaksa sira. Wahdhar lan rumaksa sira min daqaiq riya sangking pira-pira lembut riya. Khaufan krana kuwatir min daya'il ujuri sangking ilangi pira-pira ganjaran, min daya'il ujuri sangking ilangi pira-pira ganjaran wa dulmatil qalbi lan petenge ati. Wa min daqaiqi riya ilan iku setengah sangking pira-pira lembut riya istihlaul ibadati utawi milang manis ing ibadah. Termasuk daqaiqi riya adalah ketika kita merasa nyaman, merasa tenang, merasa bahagia ketika melakukan ibadah. Qala sahibul wasiyah, qala dawuh sapa sahibul wasiyati, wong kang kagungan ikilah wasiyah, yakni Asy-Syaikh Ibrahim Al-Madbuli rahimahullahu taala, summun qatil muhbitun lil amal utawi riya iku racun. Sumun utawi riya iku racun qatilun kang mateni. Qatilun kang mateni. Muhbitun tur kang lebur, muhbitun tur kang lebur lil amali maring amal. Iku tukang sonmu aja oleh utak son ya. Heeh. Wis culno ae. Iku base mok longi kan wis bagus iku. Wis aja mok cekel. Ini kan juragane mesti iki. Iya ta? Heeh. Mergo iki kan ket mulai ning pondok kan candak cekele kan mik to. Heeh. Saiki yo mangane yo lewat mik iku. Sumun utawi riya iku racun qatilun kang mateni, muhbitun tur kang lebur lil amali maring amal, yakni maring ganjarane amal. Walau la syuhudu du'afa ilamun ora ana utawi oleh ningali wong kang padha apes iku maujud. Lamun ora ana utawi oleh padha ningali wong kang padha apes iku maujud, ta'zima maqamihim ing den gungakene maqame adzuafa, enten gungakene pangkate adzuafa indanasi ana sandinge para menungsa bisa hari layali kelawan melek ing dalem pira-pira wengi al-kamilati kang sampurna. Mastata'u mongko ora kebangkat duafa sahara lailatin ing melek ing dalem wengi siji kamilatin kang sampurna, fadlan apa maneh andawa misahari saking netepi melek. Dadi nek amatir wong-wong sing suluk awalan mubtadiin katakan, wong-wong pengen jajal kenal kambing Allah Subhanahu wa taala, pemula itu rata-rata baisnya atau motivasinya untuk kemudian ibadah ubudiyah kehadirat Allah Subhanahu wa taala adalah komentar daripada orang-orang yang ada di sekitarnya. Lamun wong-wong iku gak komentar, sing mau dibahasane laula syuhudud du'afa ta'zima maqamihim indan nas, ketika orang-orang itu tidak merespon kegiatan positifnya, pasti pemula-pemula itu akan sangat berat untuk kemudian hanya sekedar melek sewengi, apa maneh kok terus melek. Ana wong ahli iktikaf, ana wong ahli mujahadah, tapi nek wong-wong tanggane, dulure, anak-anake, bojone gak ndelok lek dhek iki ahli mujahadah, kemudian berat, ya pancen cek pemula. Waqat ajma'alan teman-teman sepakat sapa al-arifuna wong kang padha ma'rifat ala anna min alamati riya'i
ing atase saktenane iku saking tandane riya istihla al ibadati utawi milang manis pira-pira ibadah. Li'anan nafsa krana saktenane nafsu iku latas talizu orang rasa enak nafsu al ibadata ing ibadah illa in wafaqat angin lamun naca ki ibadah hawa ing kademenane nafsi. Walau annaha lamun saktenane ibadah iku khalat selamat ibadah minal hawa saking kademenane nafsu la sakula mongko yekti abot apa ibadah aliha ing atase nafsi. Sampeyan nek wis ndelok kitab-kitab Imam Sya'rani jangan terlalu terpancang dengan nahwiyah yang beliau tampilkan, artinya gramatika yang beliau tampilkan, karena Imam Sya'rani niku pancen atenan wali. Dadi ora patek tertarik kambek kaya awakmu memperdalam alfiyah terus mau ulek-ulek gak. Dadi ya pancen rodok kacau. Iki cara bocah plosono asline wis rodok gadok asline. Tapi ya tidak penting, ya mergo pancen iki kitabe wali aku ya gumun kitab wis dipilih kitabe angel. Angele dudu apa-apane, angele nglakonine lho. Ya contohnya ya kayak tadi itu. Tapi ala kulli hal saya pikir ini sudah bagus. Ibadah awake dhewe salah satunya adalah ngaji. Ngaji iki ya abot kanggo awake dhewe. Alhamdulillah dhewe sampai saiki gak tahu istihla bil ngaji. Nah, kira-kira pancen awake dhewe ya wis ora patek riyak lah ya. Sebabnya ngaji iki pancen ya abot. Dadi lamun toh enek wong celuk-celuk dikongkon dijak jalan-jalan sampai dijak ngaji, ada jek semangat dijak jalan-jalan. Itu sudah bagus. Karena jelas didhawuhne li'anan nafsa la tastalidzu al ibadah illa in wafaqat hawaha. Awakmu kok jamaah kesemangatan. Pasti ada sesuatu di sana. Awakmu kok jamaah kok luar biasa istiqomah. Mungkin minimal awakmu dadi imam ning kono. Atau paling elek kowe iki muadzin. Tapi awakmu mek makmum, kamu hanya sekedar orang yang ikut berjamaah, melu ngramekne masjid ora dadi apa-apa, kok awakmu istiqomah, potensi awakmu. Awakmu potensi. Potensinya adalah kamu ini orang baik. Loh, bahaya loh ya. Saman tahu tumon mo gak? Aku aslinya ora patek tertarik ngare mok syuting, Pak. Apa itu? Iya, karena ngaji kita ini ngaji mahal. Kita ini kan ngaji ya. Ini kan ngaji alumni. Kan itu mahal. Kan duduk pengajian umum. Paham maksudku gue? Kan bukan pengajian umum. Ini mahal. Mergo iki sanad. Maka waktu ilaikum kulluh maknan wa matnan wa bayanan mimma syaikhinal kiram. Li sanatirihim. Dan santrinya siapa? Kamu. Bukan mereka yang lihat YouTube. Dan saya sudah setiap hari masuk YouTube itu. Buat apa? Semuanya mengecewakan. Semuanya menyedihkan. Ora ono wong cethuk terus Gus. Kula mbok menggah jenengan ngeten iki hukume pripun, ngeten iki pripun. Gak, eneke Gus foto nggih. Mulai aku dadi anake bapakku. Sampai detik iki gak enek alumni njaluk foto ya. Pemuda itu bernama Mas'ud. Dia adalah pemuda yang mendapat julukan Blawong dari Kiai Haji Zainuddin. Kelak di kemudian hari, pemuda yang bernama Mas'ud ini adalah pendiri dan pengasuh pertama Pondok Pesantren Al-Falah, Peloso, Kediri.
Mas'ud, atau yang kemudian lebih dikenal dengan nama Kiai Haji Ahmad Jazuli Usman. Santri dari Ploso yang diam-diam selalu diperhatikan oleh Kiai Haji Zainuddin. Dikisahkan bahwa dalam satu kesempatan, Kiai Haji Zainuddin bertemu Mas'ud dan memerintahkan untuk nyantri di pondok. Pada saat itu, Kiai Haji Zainuddin menyuruh Mas'ud untuk nyantri di pondok pesantren. Namun, Mas'ud tidak mengiyakan suruhan Kiai Haji Zainuddin. Beliau beralasan kalau tidak memiliki bekal untuk mondok, tapi Kiai Haji Zainuddin tetap menyuruh Kiai Haji Jazuli Usman muda itu untuk mondok di pesantren. Dan bahkan Kiai Haji Zainuddin menyebut kalau Mas'ud nantinya akan menjadi blawong. Mas'ud yang tidak mengerti apa itu artinya blawong, hanya diam saja. Setelah 3 kali dipinta untuk mondok, barulah Mas'ud menuruti perintah Kiai Zainuddin untuk nyantri di pondok. Sejak itulah, Mas'ud kerap mendapat julukan blawong. Dan ternyata blawong itu adalah burung perkutut mahal yang bunyinya sangat indah dan merdu. Si blawong merupakan burung yang dipelihara di istana kerajaan Brawijaya. Alunan suaranya mengagumkan, tidak ada seorang pun yang berkata-kata tatkala blawong sedang berkicau. Seolah-olah, burung itu punya karisma yang luar biasa. Mas'ud atau Kiai Haji Zajuli Usman, lahir di awal abad 19, tepatnya, tanggal 16 Mei 1900 Masehi. Mas'ud adalah anak Raden Mas Muhammad Usman, yaitu seorang onder distrik, atau penghulu kecamatan. Sebagai anak bangsawan, Mas'ud sangat beruntung, karena beliau bisa mengenyam pendidikan sekolah formal seperti SR, Mulu, HIS, dan bahkan sampai dapat duduk di tingkat perguruan tinggi STOVIA di Batavia, atau Fakultas Kedokteran UI sekarang. Buat apa? Mulai kapan ono sahabat sowan Kanjeng Nabi terus nggah dilukis riyen? Aku mau cerita apa sampai lali ya, wis. Nggih yo. Cocok kula. Kula niku berangkat mriki ada-ada saka Ploso tekan kene. Rangkane bagaimana kita bisa bertemu sebagai sesama abna isim Mbah Kiai Jazuli. Sebagai sesama putra-putra Kiai Jazuli, putra-putra Masyayikh Ploso. Keronto-ronto tekan kene, kamu akan memberikan semua fasilitas ini kepada orang awam, kepada orang umum, orang kebanyakan. Dengan cara apa? Mau upload di sembarangan. Buat apa? Wong kamu itu eksklusif, kamu itu istimewa karena kamu itu memiliki darahnya Kiai Jazuli. Malah mau cecer-cecer darahmu. Aku mau tekan ndi sampean? Apa iki? Sampai ilang aku bulan wis. Lah niku kelemahan kula. Nah mangkane Pak sampean niku nek duwe. Lah sampean yo ngono, ngaji santri ngaji gak nggo kitab ya cah geblek tenan kowe, Wong kula mon nggih pun mulai getun, aku nyapa gak duwe makna. Padahal masyayikh kita itu selalu mengatakan, makna iso kebak. Semakin peteng kitab, semakin ketok. Ngono kan? Semakin ketok. Tapi wong kula niki anake bapak. Bapak kula niku santri lasem. Bapak kula niku santri lasem, santrine Mbah Dawi. Wong panturanan niku mboten patek maknane kitab. Jadi bapak lek ngomentari, lek ana kitab kekebeken, kowe iki menungso apa lawa. Artinya nek lawa iku semakin peteng, semakin padang. Nah, lek menungso cara bapak ya ora perlu, makane kuwi gak patek duwe makna. Ya, tapi kan aku yang duwe sanad ngono maksudku. Lah awakmu lek awakmu gak lah wis pokoke kebekono ae. Sebab ngene Pak, beda. Kula kalih sampean niku beda. Nek kula niku Pak, kula niku
Bolo-bolo ngalim-ngalim niku jek akeh ning pondok iku. Nek aku sampai ilang maknaku, sampai ilang rujukku, bocah-bocah kak celuki kabeh, "Pak iki maknane ning ndi iki? Iki rujuke piye? Iki jek nyambung, Pak." Lek sampean kok malah wes kentekan pulsa akeh awakmu kok. Li'anna an-nafsa la tastalidhu al-ibadah illa in wafaqat hawaha. Walau annaha khalasat minal hawa la sakula alaihi. Apapun bentuknya, harusnya semua ibadah yang memang benar-benar diridhoi Allah Subhanahu wa taala itu harus ada beratnya, harus ada masyakotnya. Wa min halan iku saking daqaik al amal utawi amalillahi krana Allah wa li syai'in lan krana perkara akhara kang weneh. Qala Sayyidi Abdul Qadir Ad-Dashtutiyu Asy-Syekh Sayyid Abdul Qadir Ad-Dashtuti, yakni Sayyid Abdul Qadir bin Badr Ad-Dashtuti Al-Misri, menika termasuk satu di antara ulama yang sangat diidolakan oleh Al-Imam Asy-Sya'rani. Ya sing nulis napa namine sing kagungan minah niki. Ad-Dashtuti itu sebetulnya disantreni utawa diapane ya Mbah Imam Sya'rani nyanding Syekh Dashtuti itu sebetulnya masih sangat kecil. Bahkan wakila sebelum Imam Sya'rani sendiri itu baligh. Jadi nyanding wong baligh. Lah iki hebate Pak ya. Kakak dite ya Om. Hebate lek santri tenan ya. Ulama tenan ya. Jadi cilik wong baligh nyantri iku nyantol kabeh. Wis nyantol kabeh. Apa yang menjadi dawuh-dawuh dari gurunya, apa yang menjadi wasiat-wasiat daripada gurunya, iki nyantol kabeh. Lah wis gerang mondok kok ya merusut kabeh. Nah, iya ber. Sedatus ini ampuh tenan. Makanya sampai onten al-masyhur bi sahibi Misra, bi sahibi Misra. Ampuh tenan. Sampeyan sakniki cara dolan teng Mesir niku pasti wonten Masjid Jami' Ad-Dashtuti. Jirene aku jirene bocah-bocah lho. Aku ora tau rono ya. Ora tau rono. Sebabe adoh. Wong Kendal bae adoh. Nggih lah. Pasti. Kenapa? Sampeyan tau ngaji taklim to? Nyapo sunat apa sira bi ikhlasil qasdi kelawan murneake penejo lillahi karena Allah. Wala tatahawan lan ojo gegampang sira fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono ikhlas. Wa tardha serta lila sapa sira. Iki Mbah Yamuni maknane ngono. Wa tardha serta lila sira bitalbisi nafsika kelawan oleh mblawurke nafsu ira alika ing atase sira fatahlika mongko sababe karusaan sapa sira. Artinya adik kon ngati-ngati lah. Babagan niati kon ngati-ngati tenan. Bagaimana semua langkah kita itu memang dari awal tujuannya untuk ridha Allah Subhanahu wa taala. Golek lilane Allah Subhanahu wa taala. Kaiyaguna kaya yen to ana. Iki contone talbis ya. Contone talbis. Kaiyaguna kaya yen to ana. Apa albaisu barang kang nangekake. Cara saiki motivasi laka maring sira fi fi'lil ibadati ing dalem nglakoni pira-pira ibadah iku amroini perkara loro. Fanin wa bakin nyatane kang bakal sirna. Katakan donya lah, wa bakin lan kang tetep kang abadi rupane akhirat. Wa hadza utawi ikilah gaun ayakuna wa hadza utawi ikilah gaun iku min as'abi turukiyai setengah saking luweh angele pira-pira dalane riya. Alal mubtadiina ing atase wong kang padha ngawiti suluk, ngawiti nusuk, ngawiti ta'abbud. Li'annahu kana sak tenaning gaun iku yusbihu nyukerake. Mbah Yamuni nek manani ngono. Iku yusbihu nyukerake. Dimaknani padha ambek yuskilu. Iku yusbihu nyukerake apa gaun alihim ing atase mubtadiin wa ya'suru lan angel alihim ing atase mubtadiin apa al ikhlasu slamet ayil khalas apa al ikhlasu slamet ayil khalas minhu saking hadza kula niku mboten duwe makna Pak mboten duwe makna niki makna sing kula waca niku kula angsal saking bapak kula lan kula angsali saking paman kula Mbah Yai Munif. Bagi teman-teman yang agak lama pasti menangi Mbah Yai Munif ngaji kuwi.
Itu bisa sampean cocokno. Lah mbok lek kitabmu saiki wis ilang. Mergo awakmu biyen dari awal pancen ora duwe harapan arep dadi kiai. Ya, dadi saiki wis ilang, ya wis nasib. Wong harapan tok gak duwe. Apa maneh kemudian sampean serius untuk kemudian mencapai itu semua, ya berat. Terus mau jawab kabeh pun nasib kok Gus. Ya pancen nasib. Dadi wong sukses iku nasib. Pancen kabeh nasib, gak iso. Sukses mau perjuangane gak iso. Gak iso. Sukses wis gawat, wis tulisane. Sampeyan kan tau ngaji taklim to. Bijadin la bijidin kullu majdi. Tapi wahal jaddun bila jiddin bimujdi. Bijadin la bijidin kullu majdi. Tapi wahal jaddun bila jiddin bimujdi. Pancen sukses arep sugih lah. Arep ngalim lah, arep dadi wong top lah. Iku kabeh wis ana tulisane dhewe-dhewe, wis ana catetane dhewe-dhewe. Tidak bisa kamu kejar itu semua. Tidak bisa kemudian kamu ikhtiari sedemikian rupa, tidak bisa. Cuma masalahnya wahal jaddun bila jiddin bimujdi. Tapi apa pernah Allah Subhanahu wa taala kemudian memberikan kesuksesan pada orang yang tidak pernah memperjuangkan segala sesuatunya? Artinya wis dadi sunnatullah, nek wong sukses iki pancen dari awal kangelan. Wis dadi sunnatullah. Nek wong kangelan, wangel kon sukses. Wan safa innal ladzal aishi fin nasabi. Rasa sulitlah yang membuat kita pada akhirnya mendapatkan kebahagiaan di masa depan. Sulit Pak, kangelan. Ora enek kiai gak kangelan iki enek. Ora enek critane. Saman saiki delok wong sugih mblegeduk model apa ae iku mesti mau delok nang dia wis kene di semua media sosial kamu lihat bagaimana sejarahnya. Tak Mbah Gogel rahimahullahu taala iku mesti awet awal iku mesti nyeritane betapa sulit masa mudanya, masa kecilnya. Selalu seperti itu. Selalu seperti itu. Oh, kalau adzan dulu wisan. Wis bar ya, wis adzan nih. Nah iya. Loh, wong kula niku HP kula niku semua kegiatan-kegiatan yang berbau apa jenenge Islam niku gak pateni kabeh. Gen ketok lek pancen barang donya. Tapi isine kitab tok Pak HP kula niku saestu. Isine kitab tok. Belum lama Mas'ud menempuh pendidikan di Sofia. Pak Naib, yang merupakan panggilan akrab Raden Mas Utsman. Kedatangan tamu. Tamu tersebut adalah Kiai Haji Makruh Kedunglo, yang merupakan murid Kiai Kholil, Bangkalan, Madura. Kiai Maruf mempertanyakan keberadaan Mas'ud. Dan dijawab oleh Raden Mas Utsman, bahwa Mas'ud, alias Kiai Haji Jazuli Muda, berada di Batavia, sekolah kedokteran. Lantas Kiai Maruf menyarankan, agar Mas'ud atau Kiai Haji Jazuli Muda disuruh pulang saja. Menurut Kiai Maruf, Mas'ud itu harusnya belajar di pesantren, sebab itu akan jadi yang terbaik bagi Mas'ud. Mendapat perintah dari seorang ulama yang sangat dihormatinya, Pak Naib Utsman kemudian mengirim surat ke Batavia. Isinya, meminta Mas'ud untuk pulang ke Ploso, Kediri. Mas'ud pun kemudian pulang ke Kediri, dan nyantri dari pesantren ke pesantren yang ada di sekitar Karesidenan Kediri. Mas'ud mengawali perjalanan nyantrinya di pesantren Gondang Legi, Nganjuk, yang diasuh oleh Kiai Haji Ahmad Soleh. Di pesantren ini beliau mendalami ilmu-ilmu yang berkaitan dengan Al-Quran, khususnya tajwid dan kitab jurumiyah yang berisi gramatika Arab dasar, atau ilmu nahwu, selama 6 bulan. Setelah menguasai ilmu nahwu, Mas'ud yang dikenal sejak usia muda gemar menuntut ilmu, kemudian memperdalam ilmu sorof selama setahun di Pondok Sono, Sidoarjo. Ia juga sempat mondok di Sekar Putih, Nganjuk yang diasuh Kiai Haji Abdul Rohman, hingga akhirnya ia nyantri ke pondok yang didirikan oleh Kiai Haji Ali Imron di Mojosari, Nganjuk, yang pada waktu itu diasuh oleh Kiai Haji Zainuddin.
Bikilah riya ya. Artinya lek riya sing sifat campuran-campuran ya kaya awakmu lah ngono kuwi lho. Contone kaya awakmu ngono paling angel wis. Alumni mulih kemudian ditokohkan. Wis kon ngimami tahlil. Wis wegep tahlilan sebab ngimami. Engko ana alumni anyaran tas teko ternyata suarane luwih penak. Moro-moro terus tuan rumah nuwun sewu Kiai, nuwun sewu Pak, nuwun sewu Gus. Niki mawon nggih ingkang ngimami panjenengan nderak. Gak teko. Lah kuwi bai sefanin wabakin. Utawa teko semangat. Orang imami sakjane, cuman dhek ngerti lek sing duwe omah lek gawe berkat biasane rodok gedhi. Nah, kuwi ya semangat, tahlilan semangat. Wis dingin urip-urip NU, dingin apa lah. Tapi tujuannya ya kuwi, iki pancen kanggo tahlilan, tapi sejene ngono biasane masake enak. Wah, gawat. Lek kula kan cocok lho. Kula ketawal ditawani oleh Pak Zuhri. Gus Dahar, oh mboten. Kula mriki badhe ngaji ya. Mboten. Sejene ngono apa? Pak Zuhri sampe keimangan aku ning kene. Aku lak gak iso marung. Wong aku kadung duwe cita-cita, aku kok manganku ning kono. Lha kok malah tekan kene disuguhi mangan. Apa-apaan. Wis ditekakno adoh-adoh tekan kene dipaksa mangan. Nyekso tenan. Loh, nyekso ora? Nyekso tenan. Kowe munggo tuan rumah dadak nyuguhi mangan iku nyekso. Bikhilaf riya'i kelawan bedane riya al mujarradi kang den suwungake. Apa riya? Fa inahu krana sak tenan riya al mujarrad. Artinya murni pancen tujuan dari awal iku pamer. Iku yufhamu bisa den fahami apa riya al mujarrad bi adna ta'ammulin kelawan luweh andhape angen-angen. Kala dawuh sapa As-Sayyid Abdul Qadir Ad-Dashtuti. Walau ghalaba lamun nglintih apa al-baqi, bais kang tetep alal fani ing atase bais kang bakal sirna. Fahuwa mongko utawi ghalabah iku riyaun aran riya. Wa qulu ba'dhim utawi dawuh setengah ulama, amman anapun utawi wong yak diru. Idza ghalaba wa qulu ba'dhim idza ghalaba ari kalane nglindhi apa al-baisu. Barang kang nangekake al-baqi kang tetep. Karena mongko ana apa al-hukmu hukum iku lahu kedue al-baqi. Kok cik menang akhirate berarti lebih cenderung selamat amal iki. Iku inama huwa pastine utawi qaul iku fi haqqil awamili ing dalem hae pira-pira wong kang megawe alladzina la yaqdiruna kang ora padha kuwasa awamil ala suluki tariqi ing atase ngambah dalane Allah Subhanahu wa taala. Iki ya jan donya banget tujuane, tapi ya jek ana lah mampu-mampu akhirat bahkan cenderung lebih bahaya. Kayak jenengan tapi jek enek mambu-mambu mahabbah dateng para masyayikh lah yang membuat kemudian sampean keronto-ronto teko kene. Adzan, Pak. Mandi kok terus nih. Terus nih. Amman anapun utawi wong yak diru kang kuwasa man ala suluki tariqi ngatasi ngambah dalan minal ulama'i saking pira-pira wong alim al amilina kang padha amal iku fala yusamahu mongko ora den paring kemurahan apa bimisli dzalika padane mengkono-mengkono ghalabatil ba'is. Ghalabatil ba'is. Artinya masih yo ba'is al-baqi itu lebih kuat, tapi bagi ulama sing top-top itu tetap tidak bisa dimaafkan. Artinya bagi lek kelas masayih gampangane, lek kelas wong top-top itu maka ya Allah ya Rabbi ya Karim, wis barang-barang sing kaya awake dhewe ngene iki wis ketolak kabeh, Pak. Makanya awake dhewe wis alhamdulillah lah dadi amatir. Cik gampang disepuro. Wa misalul fani utawi contone kang sirna wal bakilan kang tetep iku ayakuna yen to ana iku lakat kedue sira inda amirin ana sandingi ratu au muadzamin utawa wong kang den gongke. Apa hajatun hajah wa dzalikal amiru hale utawi mengkono-mengkono amir awil muadzamu utawi muadzam iku yusolli salat sapa amir au muadzam al jumu'ata ing jum'ah au ghairaha utawa liyane jum'ah fi shafi ing dalam shaf ing dalam barisan al awwali kang awal au fi makanin utawa ing dalam panggonan ma'rufin kang kinawruhan bihi kelawan amir. Artinya tempat-tempat paten yang memang di situ biasanya dibuat sholat bupati misalnya. Fatajtahidu mongko teman-teman sira fi sholati ing dalam sholat ila janibihi maring sisi amir au muazzam
lituhassila darapun ngasilake sira muradaka ing kekarepanira minhu saking amir au muadzam lali tu adiya ora darapun nekani sira al fardhata ing kefarduan fi dzalikal makani ing dalem mengkono panggonan ala tilka sifati ing atase mengkono-mengkono sifat ala tilka sifati ing atase mengkono-mengkono sifat. Jadi termasuk ya Allah ya Rabbi ya Karim contone daqaiq riya sing campur antarane al-baqi wal fani ya kaya ngene iki mau contone. Nyapu Jumatan kok ning ngarep dhewe misale utawa nyapu jamaah ngarep dhewe mergo cedhek lurah misale ngono, utawa mergo cedhek bupati sapa roh mergo wah iki ana kiai sregep jamaah bendina ning ngarep dhewe wonge khusuk nek wiridan suwi nek wiridan dawa wah iki pondoke kudu dibantu lah iki lah lek model ngene iki wis gak sangel-angel iki contoh al-baqi wal fani kaya bocah Jepara alumni mu lho dhek ado-ado kon Jepara tekan Kendal tujuane kan kak kira ngaji ternyata ora dhek malah ngundang akuan sesat lho lah ayo Pak. Lah yo al-baqi wal fani ya ngono kuwi. Padahal aku cetok wong sing arep undang-undang sedih. Nah, kecuali undang-undang apa carane? Ngaos imap lah semangat to, Undang-undang kok. MWC ya. Aja kok MWC. Aku apa TNO lah aja ngono. Aja aku apa TNO lah soalnya. Lah piye? Lah gak lokne ambek aku mau. Iki langsung gak lokne. Iku dalil nek awakmu urung sukses ning daerahmu. Wong Kendal kok MWC ini diundang-undang sangka Ploso, sangka Lirboyo, sangka Sarang, sangka Tegalrejo. Aku arep ngomong Kaliwungu iki kejedeken. Nah iya. Ana wong Kendal berarti kuwi alumni pondok-pondok tadi itu jelas tidak berhasil di daerahnya. Dalilnya apa? Masyarakatnya gak patek percaya, cik goleki langsung ning sumbere. Lho, iya Pak. Aku kudune kan ora. Kudune iki mau apa? Cepiring, apa jenenge? MWC Cepiring harusnya yang mencari alumni yang ada di sekitar Cepiring. Dan itu pun harusnya tidak dicari. Karena apa? Kamu bisa bersembunyi, tapi ilmumu tidak akan pernah mampu untuk menyembunyikan dirimu. Makanya majadzib, contohnya kok Abdul Qadir Ad-Dastuti, itu majadzib. Wong majdub, wong jadab, paham ra? Jadab tenan tapi orang jadab-jadaban, jadab-jadabannya aku iso ya. Artinya pancen atine kebatek tenan ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Iku wis ndelik tok. Gak tahu potong, pakaiannya sangat lusuh, konangan, Pak. Karena keilmuan yang ia miliki tidak mampu ia sembunyikan. Lele awakmu wis 7 tahun boyong, wong desa pagak gak ngerti kambek kualitasmu, ya berarti pancen gagal. Kiai Zainuddin Mojosari dikenal banyak melahirkan ulama besar, diantaranya adalah Kiai Haji Abdul Wahab Hasbullah, pendiri NU dan Roisam, setelah Kiai Haji Hashim Asy'ari Mas'ud yang pada waktu itu telah kehabisan bekal untuk tinggal di dalam pondok. Beliau kemudian mukim di Musola Pucung, yang terletak tidak jauh dari pondok. Selama di Pondok Mojosari, Mas'ud hidup sangat sederhana, bekal Rp5 untuk kebutuhan 1 bulan. Tentu itu jauh dari standar kehidupan santri yang pada waktu itu rata-rata menghabiskan biaya Rp10. Di tengah kehidupan yang makin sulit itu, bapak beliau Raden Mas Usman, wafat. Kemudian untuk menopang biaya hidup di pondok, Mas'ud membeli kitab-kitab kuning yang masih kosong, lalu diberi makna yang sangat jelas dan menjualnya kepada santri yang membutuhkan. Satu kitab kecil semacam Fathul Qorib, dijual Rp2,5. Setelah nyantri di Mojosari, Mas'ud berangkat haji sekaligus menuntut ilmu di Mekah. Setelah sempurna menunaikan ibadah haji itulah, nama Jazuli menjadi nama panggilan hajinya. Selama di Tanah Suci, beliau berguru pada Syekh Al-Alamah, Al-Alaidrus di Jabal Hindi. Namun, ia di sana tidak begitu lama, hanya sekitar 2 tahun saja. Karena ada kudeta yang dilancarkan oleh kelompok Wahabi pada tahun 1922, yang diprakasai Pangeran Abdul Aziz As-Saud.
istighfar sakake-hake. Maksud ngono lho, Lah kok ngono bangga ngeterne ketua MWC ne, ngeterne ketua PC ne, bangga undang-undang. Gus, monggo kula aturi teng Jepara misalnya. Lah buat apa? Lah kamu itu di mana? Kok malah golek awake dhewe iki nyapo? Artinya berarti Mbah Yaidin, Mbah Yehuda, Mbah Yaimi, Mbah Yai Fuad, Mbah Yai Munif, Mbah Nyaibat gagal mendidik orang santri sampai pada akhirnya dia keluar dengan tangan kosong. Paham ora, iyalah, harusnya ndak boleh. Kowe diparani MWC tok, nyapa? Anu Pak, jangan alun ploso, tolonglah kula diundangaken Gus Niko saking ploso Pak mriki. Nyapa wis ke atasane aku ae. Ngono kudune lah. Lah, iya apa? Lah, iya apa gak? Sing oleh ngundang Gus-gus kuwi aku. Acaraku, mergo aku ya anake, kowe anakku. Kowe masyarakat Cepiring iki anakku. Aku ki anake wong-wong ploso. Sing oleh ngundang aku tok, kowe gak duwe hak ngundang aku. Kowe gak duwe hak ngundang kono. Kowe iku anakku, wis ke atasane. Apa masalahmu kene? Anu kula badhe haflah, kula badhe anu. Cukup aku aja ada. Iya apa ora? Lah, sampean paham maksud kula mboten? Ya mesti hawane kayak wong takabur. Ora. Memang harusnya seperti itu. Harusnya seperti itu. Bagaimana mungkin masyarakat Cepiring iman kambek Pondok Ploso, Pondok Lirboyo, Pondok Tegalrejo, Pondok Kaliwungu. Kalau masyarakat Cepiring saja dengan alumninya nggak iman. Lah wong tok-tokane koyo ngene lho, Pak. Kenapa kemudian orang-orang itu tetap cinta misalnya dengan Honda, dengan Toyota? Ya karena jebolan Honda, jebolan Toyota bertahan sampai hari ini. Arep tahun piro wae. Lah, paham maksudku pura wi? Wong alumni goblok pisan. Lho, Lho sampe. Makanya aku gak demen blas mau syuting mau. Paham ora? Kan oleh siapapun kecuali alumni. Paham maksudku kowe? Aku gak mergo piye-piye, aku syuting biasa bendino syuting. Lah wong aku kuwi ngowah-ngowah ning ngarep omah syuting wong. Lah yakin aku. Wis kaya wong sial-siale wong lho. Wah nyapu-nyapu ngowah-ngowah. Lho nek wong moto. Wis ora ambek kelakuanku. Pancen ngono kuwi Gus Kausar, pancen ngono kuwi. Lah aku cek mlaku tok sklerune. Nyapuk lek aku semua dilekne ambek bojoku. Mas, jenengan niku lek mlampah sak mlampah yo aja nyekel rokok. Lah wong kecilik ngerokok wong sak ploso kabeh. Iya apa ora? Ngono saiki iso kleru. Wah itu ustaz kafir kok diikuti. Kok iso kafir nyapa? Yo ngerokok. Mulai kapan mlebu neraka gara-gara ngerokok yo? Artinya mulai kapan mlebu neraka gara-gara nglakoni barang sing makruh. Ya jere bu istu bil hanifiyati samha. Bahkan Nabi diutus nggawa agama sing ringan, murah, meriah. Lah iki kok malah wabot ngene piye ceritane? Wabot mek gara-gara netizen. Netizen gara-gara sapa? Gara-gara kelakuanmu lho, paham ora? Obah mok syuting, Nah, ayo gak nyapu-nyapu, santai-santai gak nyapu-nyapu. Aku sampai wedi, nglakoni apa-apa wedi. Ayo wong-wong penak. Ya wong kun kudune kan wis ngerti. Oh, didelok sik. Iki sing arep kak syuting iki wong sing pancen wis siap dadi kiai. Misale koyo Mas Bahak. Wah ngono to. Misale lha iya to. Gus Yusuf, pancen jiwane wis jiwa kiai. Wis siap dadi kiai. Pancen wis wayahe dadi kiai. Kaya Mas Alame Mbah Dim. Wis wayahe dadi kiai gak oleh tunda-tunda. Lah lek awake kan ora, dhek kan pancen siape dadi hayu. Lah umur-umur mok syuting wong kentir. Lah iya ora? Aja angel-angel ngono kuwi. Ah tekan ndi mo. Wa misalul fani wal baqi ayakuna laka wis iku. Wa minal maklum. Pun iki ngaji tok niki Pak acarane pun mboten enten napa-napa matur ngaji langsung mulai niki mangken. Santai mawon. Wa minal maklum lan iku saking maklum. Wa minal maklum lan iku saking barang kang ala dzalikal amal ing atase mengkono amal huwa dzalikal qasdu yaiku mengkono penejo al awal kang awal la qasdu ilqani umuri sholati ora nejo ngukuhke pira-pira perkarane salat. Ya sudah sama-sama kita tahu lah kenapa kemudian kita semangat berada di depan karena kebetulan Bupati Kendal ono ning ngarep dhewe gitu. Gampangane ngono lho gampangane. Maklum kuwi ora usah dadak pangeran, cah cilike paham nyapa Pak Kiai kok semangat ra karuan. Bupatine teko. Padahal bupati urung mesti teko nggawa apa-apa.
tapi kadung gede tomake. Allah Subhanahu wa taala yang selalu memberikan segala sesuatunya sama ndelalah blas ora tomak ambek pangeran. Tapi kita jauh lebih tomak terhadap apa yang kita lihat di depan mata yang semuanya itu adalah fata morgana. Coba bahasa Inggrisnya jenenge ndok amun-amun gitu. Nah, ya. Lah positif wang sinawang. Waqat ajma'u lan teman-teman sepakat sapa ulama ala anna tauhidal qasdi ing atase sak tenane nyuciake penejo iku wajibun kang wajib liyaj'alu drabun dadekake sapa ulama lahum kedue muridin hamman ing penejo ai qasdan wahidan kang siji muta'alliqon kang persambungan apa ham biwahidin kelawan Allah kang siji la yusyamu ora den ambu min tauhidil haqqi saking nyuwijake zat kang hak ta'ala maha luhur al haq apa yahatun gondo kang weneh wa min halan iku saking daka ikriya al ibadatu utawi ibadah bikos ditaqarrubi kelawan nejo ing parek min hadratillahi saking pangayunane Allah taala fa inna dzalika krana sak tenane mengkono qasdit taqarrub iku kal amali kleru ya qasdit taqarrub tapi ya bener kone fa inna dzalika mongko sak tenane mengkono qasdit taqarrub iku kal amali kaya amal bi ujratin kelawan ongkos Di tengah berkecamuknya perang saudara, Haji Jazuli bersama 5 teman lainnya berziarah ke makam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di Madinah. Sampai akhirnya Haji Jazuli dan kawan-kawannya ditangkap oleh pihak keamanan Madinah dan dipaksa pulang lewat pengurusan konsulat Belanda. Sepulang dari Tanah Suci, Mas'ud kemudian pulang ke tanah kelahirannya, Ploso, dan hanya membawa sebuah kitab yakni Dalailul Khairat. Selang 1 tahun kemudian, tepatnya di tahun 1923, meneruskan nyantri ke Tebuireng, Jombang, untuk memperdalam ilmu hadits. Di bawah bimbingan langsung Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Tatkala Haji Jazuli sampai di Tebuireng dan sowan ke Kiai Haji Hasyim Asy'ari untuk belajar, Kiai Hasyim justru memerintahnya untuk mengajar, dan bukan belajar. Akhirnya Haji Jazuli mengajar tafsir Jalalain, dan juga sering mewakili Tebuireng dalam Batsul Masail, yang diselenggarakan di Kenes, Semarang, juga di Surabaya dan di tempat-tempat lainnya. Setelah nyantri di Tebuireng, Kiai Haji Jazuli Muda kemudian melanjutkan nyantri di pesantren Tremas, yang diasuh Kiai Haji Ahmad Dimyati, adik kandung Syekh Mahfuz At-Tarmasih. Tak berapa lama kemudian beliau pun pulang ke kampung halamannya, Ploso. Qalu matur sapa ulama wa hadhil illatu utawi ikilah illah utawi ikilah alasan wa hadhil illatu utawi ikilah alasan iku akhfal ilali luwih samari pira-pira illah pira-pira alasan wa rubbama taraka lan terkadang munggah sapa sahibuha wong kang duweni illah ila qaribin maring makom keparek min hadratillahi saking pangayunane Allah fayuqalu mengko den dawuhake lahu maring sahib irji bali sira lasta krono ora ana sira iku min ahliha saking ahline hadrah inama ahluha pestine utawi ahline hadrah iku man wong ya'budu kang nyembah man Allah ing Allah imtithalan krono nurut li amrihi maring perintah Allah li amrihi maring perintah Allah wa wafaan lan nuhoni biwajibi haqihi kelawan kewajibane haqqi Allah wa min halan iku saking daqaik iddiaul maqamati utawi ndakwa utawa ngaku-ngaku pira-pira pangkat ana ngarsane Allah qabla bulughiha sadurunge tumekani maqamat au ba'da bulughiha utawa sakwise
tumekane makomat walam yu'dzan hale ora den idini sapa lahum muridin fi idhariha ing dalem ngetokke makomat gitu. Termasuk daqaik adalah ketika dia ngaku menjadi wali padahal urung dadi. Utawa pancen dhek wis dadi wali tapi belum waktunya untuk deklarasi. Anggitmu calon presiden tok deklarasi. Wali yo boleh. Lah iya ta. Lah kamu tahu bedino manakipan ta? Anta ilahun fis sama wa ana wahidun fil ard. Apa? Biasa. Sudah waktunya untuk deklarasi. Lele amak wali-wali amatir, tolong. Sadar diri, urung teko kono wis ngomong ae. Aku wis paham jalur kono ke atas iki kan. Atas siapane? Malah dikon mulih lho, irji lasta min ahliha. Balik mulih ngono.